Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas telu, kepriye kabare dina iki? Muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat ya. Nah, dina iki awake dhewe bakal sinau basa Jawa. Ana ing program belajar dari rumah bersama guruku. Nah, bocah-bocah, coba gatekno Bu Guru. Aja lali sadurunge nyiapake kabeh peralatan sinau. Disiapne buku, potlot, bolpen ing ngarep meja sinau iki dhewe ya. Ayo, sadurunge mulai pembelajaran, awake dhewe sinau bareng-bareng donga dhisik. Ya, dipimpin Bu Guru teko kene. Ibu Guru pimpin ya, donga diwiwiti. Donga wis rampung. Nah, bocah-bocah wis kenal apa durung karo Bu Guru? Nah, coba katekno ing layar ya. Nah. Nandur kembang. Utuk nandur kembang ambune wangi. Nah, aja lali ya saben dina disirami. Kenalno Bu Guru Bu Indang Sekorini saka SDN Tanah Kali Kedinding siji. Nah, wis siap bocah-bocah? Nah, coba gatekno ing layar. Nah, Bu Guru duwe gambar. Nah, saiki ana gambar iku. Ana bocah telu gawe seragam pramuka. Ah, lagi apa ya? Bocah telu iku. Oh, bocah-bocah ngerti apa ora? Iki pengalamane bocah-bocah sing biasane dilaksanakake dina Jumat. Ing kono ana bocah lagi pramuka. Nah, latihan pramuka bareng-bareng. Seneng ya latihan pramuka? Nah, ana maneh Bu Guru duwe gambar. Ana bocah telu. Lanang, iku lagi apa ya? Ketoke seneng banget. Oh, bocah telu iku lagi lomba, lomba nyokot sendok sing isine klereng. Biasane bocah-bocah lomba ngene iki ing wulan Agustusan. Nah, seneng ya pengalaman ngene iki? Siji maneh. Ing kono ana bocah wadon. Bocah wadon lagi apa? Lagi ngewangi ibune. Ibune masak ana pawon. Nah, mesti bocah-bocah kelas telu kabeh wis pinter. Ya, ning dalem ngewangi ibune. Dadi sak liyane sinau ana dalem uga ngewangi bapak lan ibune ing dalem kaya to masak lan liyane. Nah, bocah-bocah tetap semangat ya. Saiki Bu Guru ana lagu. Coba gatekno. Nah. Lagu apa ya? Bareng-bareng nyanyi. Jumblak-jumblak suweng, suweng ngeteng kelenter, mambu ketundung kutel, tak empung era lere, sopong uyu nele atik sir, sirpong tele kapong sir, sirpong tele kapong, sirpong tele kapong. Suweng, suweng ngeteng gelemper, mambu ketundung kutel, tak kentung lera-lere, sopo nguyu nyele akik sir, sir pong dele kopong sir, sir pong dele kopong sir, sir pong dele kopong. Nah, bocah-bocah, awake dhewe bakal sinau wulangan keloro ya, kanggo kanthi judul pengalaman kang nyenengake. Nah, apa to sing diarani pengalaman? Coba katakno, pengalaman iku ya iku kedadian-kedadian sing dialami awake dhewe. Berarti kabeh sing dialami awake dhewe iku diarani pengalaman. Nah, dene pengalaman iku ana loro. Pengalaman ana sing nyenengake utawa neng semake lan pengalaman kang ndrenyuhake. Ya. Pengalaman kang
trenyuhake iku pengalaman kang nyedihake. Ing kene tulodone pengalaman kang semake yaiku contone yang awakmu dadi juara kelas. Apa maneh awakmu oleh hadiah. Hadiah teko bobolan ibu atau bapak ibu guru. Terus pengalaman maneh waktu awakmu plesiran. Plesiran dolan-dolan liburan ngono nang pantai lan liyane. Terus koyo sing contoh video mau. Bocah-bocah lagi dolanan karo kanca-kancane. Ya, mesti bocah-bocah seneng banget ya. Muga-muga pandemi iki enggal lo berakhir. Jadi awake dhewe sok dolanan koyo mau. Nah, contone maneh sing keloro ya iku pengalaman kang renyuhake utawa menyedihkan yang bahasa Indonesiane ya. Tulodone kaya lek pas awake dhewe loro. Terus tiba teko sepeda maneh gak oleh juara. Terus tiba kesandung. Nah, rasane loro banget, sedih banget. Ya. Nah, bocah-bocah, iki ana tulodo. Gambare yo coba gatekno. Dolanan karo kanca-kancane. Nah, bocah iki lanang lanang katon guyub rukun ya. Tentu awakmu kabeh mesti karo kanca-kancane dolanan bareng guyub rukun. Ya, ana maneh iki. Nah, dolanan dakon. Ana bocah wadon loro dolanan dakon. Nah, bocah loro dolanan dakon iku biasanya sepasang-pasang yang dakon, ya. Awakmu kabeh mesti wis tahu ya dolanan iki. Nah, dolanan loro iki biasanya dalani dolanan tradisional. Nah, ana maneh Bu Guru tulodoni pengalaman nyenengake. Sopo sing biasane plesir menyang taman utawa dolanan. Mesti bocah-bocah kabeh wis tahu ya. Karo bapak ibune, karo kanca-kancane dolanan. Nah, ing gambar iki ana tulodo dolanan iku kuda-kudaan. Apa dermolen terus apa maneh? Akeh dolanan ing kono. Ya. Gimana? Ha, wah seneng dadi juara. Ing kene ana juara 1, 2, lan 3. Nah, awakmu kabeh pasti seneng ya yang dadi juara. Bapak ibu juga seneng. Pak guru, ibu guru ya seneng yang murite iso dadi juara kelas, juara lomba lan sak piturute. Bocah-bocah tetap semangat ya. Katekno Bu Guru. Bu Guru duwe tepuk semangat, coba katekno tepuk semangat. Semangat. Nah. Iki ono contoh mana? Pengalaman. Oh, bocah-bocah bakal ono kang lewat. Ojo nyandi-nyandi yo, tetep ono ing layar TV belajar dari rumah bersama guruku. Bocah-bocah balik mana? Ayo diteruskan nggone sinau. Tetep ono ing belajar dari rumah bersama guruku. Nah, terus sate ya bocah-bocah, ku mau Bu Guru teko pengalaman renyuhake. Apa to renyuhake ku? Cara bahasa Indonesia ini menyedihkan, sedih ngono kadang ade sampai nangis-nangis ngono ya. Ha, ing kene ana bocah. Iku bocah lagi apa ya? Cak-cak mesti ngerti bocah iku lagi bobok. Tapi bobok kok batuke ana iku kompres, berarti bocah iku lagi lara. Ha, iku sedih banget ya bocah-bocah ibune ngrawat. Wong tuane ya anake melok sedih kabeh yen lara. Nah. Mula iki diarani pengalaman kang trenyuhake, menyedihkan ngono ya. Ana maneh. Ha, iki ana bocah seragaman. Abi budal sekolah, ngebut dheweke, banjur tiba mak brus. Aduh, lara. Untung ana kancane ya. Pinter, yen ana kancane tiba ditulungi kaya ing gambar ya. Abi budal sekolah cepet-cepet. Nah, dheweke tiba iku mau kesusu. Ditulung ambek kancane. Nah, dadi bocah-bocah awake dhewe kudu tansah saling tolong-menolong ya yen bahasa Indonesia, yen bahasa Jawa kudu tulung ti nulung. Nah, tulodone ing gambar iki. Ana maneh gambare ya. Nah, iku awakmu pas arepe dolanan bareng karo kanca-kancane saking senenge lan semangate, coba tulodone. Ana apa bocah iki kok iso nangis? Lho. Bocah kesandung. Kesandung apa ya?
Aku kesandung waktu ya, bocah-bocah. Kandung waktu dhewe nangis. Iya ayo jalan bareng-bareng, iya kesandung aku loro. Hah, koncone nulungi. Nah, saka tulodo gambar iki pengalaman kang ndrenyuhake. Nah, belajar karaktere bocah-bocah uga kudu tansah tulung tinulung marang sepadha-padha. Nah, selanjutnya awake dhewe bakar sinau laporan pengamatan. Teko pengalamane awake dhewe mau. Nah, laporan pengamatan uga diarani observasi. Apa Bu observasi iku? Nah, laporan pengamatan utawa observasi iku catetan sing bakal dilaporake kang isine katerangan utawa panemu minangka lagi ngamati. Mengamati ku yang bahasa Indonesia melihat ya. Nah, apa ciri-cirine laporan utawa observasi? Ciri-ciri ini, siji, isine mung fakta sing ditemoni waktu lagi ngamati. Nah, fakta iku apa? Fakta iku kedadean sing nyata. Dadi kejadian sing nyata-nyata dialami, ora direkayasa ya bocah-bocah. Lanjur, ciri-ciri keloro ditulis jangkep lan urut. Jangkep lan urut iku jangkep bahasa Indonesia ini lengkap. Ya, jadi ditulis lengkap laporan nih. Urut iku urut soko awal nganti akhir. Nah, banjur sing ketelu bisa dimangerteni nganggo nalar. Jadi laporan nih pengamatan awake dhewe mengko bisa dimangerteni dening liyan, gampang dipahami, ya. Gampang dimangerteni dening wong liya. Isine iso dinalar orang ngawur. Sak banjure. Nah, yang kini ada struktur laporan pengamatan. Siji, ada irah-irahan. Apa to sing diarani irah-irahan iku? Nah, bocah-bocah, irah-irahan yang ada bahasa Indonesia diarani judul. Nah, judul laporan pengamatan iku dipilih tembung sing becik. Sing becik iku api. Bagus nih bahasa Indonesia. Cekak lan jelas. Cekak iku gak dawa-dawa. Yang dawa-dawa dene dudu judul nanging kalimat ya utawa paragraf. Jelas keloro. Bagian umum utawa wiwitan duweni isi gambaran umum bab objek sing arep diamati. Jadi ana gambarane kira-kira sing diamati iku apa, pengalaman sing diamati iku apa kudu jelas. Kangka telu bab sing diamati yaiku ana ngrangkum kegiatan, isi, kesimpulan lan saran. Nah, kegiatan sing diamati iku apa ae? Mulai awal nganti akhir, ya. Dadi isine ya isine jelasake bab-bab kang diamati. Banjur ana kesimpulan. Disimpulake apa to iku mau isine rangkuman kabeh kang diceritake ing laporan iku ana ing kesimpulan. Banjur ana saran. Saran iku kanggo ana sing saran sing apik kangge perbaikan. Nah, sing wis apik dipertahani, sing kurang ditambah. Ngono ya bocah-bocah. Ya apa kira-kira sampai kene wis paham ya? Nah, lanjut. Nah, Bu Guru ing kene ana tulodo irah-irahan. Irah-irahane apa? Plesir menyang pantai Popo. Hah, ing kono ana gambare Pantai Popo. Coba diwaca bareng-bareng ya, gatekno Bu Guru. Dina Minggu, tanggal 7 Agustus 2016 kepengkur Rina, Rini, Bima, Pak Wibowo lan Bu Dewi tindak plesir menyang Pantai Popo. Pantai Popo iku manggon ana ing tlatah Kabupaten Tulungagung, salah sijine kabupaten ing Jawa Timur. Budal saka daleme simbah jam 6. Watara jam 7, Pak Wibowo sekeluarga wis tekan pinggire segara. Bu Dewi banjur menyang loket. Karcis mlebune murah banget. Mung Rp3.000 saben wong. Nah, sawise nyekel karcis, kabeh banjur mudhun saka mobil tumuju menyang pendopo sing manggon persis sak pinggire segoro. Nah, bocah-bocah ing kene jelasake mulai saka budal sampai tekan
loket karcis lan mudun tekan parkiran ya teko manggon iki ing pendopo. Nah, dijelasake maneh pendapane gede, porsi hawane rada adem amarga angin segar kang sumribit. Rini banjur ngejak Bima mlaku ngetan menyang panggonan pelelangan iwak. Wah, ana prau sing lagi bongkar iwak oleh jaring saka segara. Iwake akeh banget lan werna-werna. Ana sing gedhe lan ana uga sing cilik. Nah, seneng rasane ndeleng para nelayan ngusung asil kerjani. Bocah loro nyoto kesengsem ndeleng kahanan iku. Nyoto Indonesia iku pancen sugih. Ora krasa wis jam 3 sore, Pak Wibo banjur nimbali Rini lan Bima supaya padha toto-toto. Nah, jam 3:30 banjur budal mule. Nah, bocah-bocah ana ing kene dijelasake mulai teko budale nganti jam 4:30 mule iku mau ya. Bocah-bocah aja nyanti-nyanti ya. Nah, tetep ana ing belajar dari rumah bersama guruku. Nah, bocah-bocah balik mana untuk pelajaran ibu guru ya. Nah, selanjutnya sabanjure ana laporan hasil pengamatan plesir menyang pantai Popo iku mau. Nah, gatekno layar yuk. Ing kono ana tulisan papan observasi. Nanti sing diobservasi pantai Popo waktu pengamatan. Kapan bocah-bocah observasi atau pengamatan iku mau? Oh, dino Minggu, tanggal 7 Agustus 2016. Sing diamati apa? Nah, sing diamati objek sing diobservasi yaiku TPI, tempat pelelangan ikan. Pengamate jenenge Rini. Apa asli observasi? Nah, ing kene ana tabel. Nah, ana nomor waktu pengamatan sing diobservasi lan asli observasi. Tuh lho sing kesiji ku ana wektune jam 7 ana ing loket karcis. Nah, asli observasi apa? Regane karcis mung 3000. Kang dijelasake mau murah banget. Nah, banjur keloro jam 7:10 sing diobservasi pendopo. Kaya apa kondisine pendopo? Nah, pendopone iku gedhe lan pesik. Untuk banjur nomor 3 jam 7 luwih 30 menit utawa 7:30. Sing diobservasi yaiku pinggiring segoro. Hah, ana apa hasil observasi ing pinggir segoro? Nah, ing kene dijelasake awane rada adem. Angine segoro sumribit. Jadi biasanya awakmu ngarani koyo sumilir-sumilir ngono kae lho ya. Sumilir-sumilir, bertiup-tiup angin ngono yen bahasa Indonesia ya. Ana maneh sing kepapat wektu jam 14:00 utawa jam 2 iku sing diobservasi TPI, tempat pelelangan ikan. Ing kono dijelasake hasil observasi akeh prau nelayan sing lagi bongkar iwak. Asile akeh lan rena-rena. Nah, mau ana ing wacan dijelasake iwake ana sing gedhe, ana sing cilik ya. Seneng banget yen awake dhewe ndelok ana ing tempat wisata apa neng pantai yo, oh seger-seger ngono rasane, refreshing. Sak banjure. Nah, bocah-bocah ora krasa awake dhewe wis meh pungkasan iki ana kesimpulan. Apa to sing disinau awake dhewe iki mau? Pengalaman kang nyenengake. Pengalaman ya iku kedadean-kedadean sing dialami awake dhewe. Nah, apa wae ya mau sing wis disinaoni dhewe ya. Pengalaman kedadean yang dialami kita yen bahasa Indonesiane ngono. Lanjur, pengalaman iku ana loro yaiku pengalaman kang ning semake nyenengake yen bahasa Indonesiane menyenangkan lan pengalaman sing ndrenyuhake utawa nyedihake menyedihkan. Nah, apa sing diarani laporan observasi? Yaiku catetan sing bakale dilaporake sing isine katerangan utawa panemu minangka lagi ngamati. Nah, kaya tulodene mau ya sing contoh laporan observasi. Lah, bocah-bocah aja lali. Ya, awake dhewe sinau bareng aja lali tugas sing kudu dikerjakno ya. Iki kok tugas ana tugas teko bu guru.
gatekno. Ah, tugasnya apa, Bu? Nah, bocah-bocah gawe yo teks bab pengalaman pribadi saka pengalamanmu dhewe sing neng semake yang menyenangkan. Nah, tugas iki engko tulisen ana buku, banjur dikirim marang Bapak Ibu gurumu dhewe yo. Aja lali, tetep semangat lan jaga kesehatan. Terus sak banjure disinau maneh bab sak bibar iki supaya bocah-bocah anggone sinau sak banjure luwih lancar. Pesene Bu Guru ya, tansah manut marang wong tua lan guru. Nah, manut itu menurut, nurut patuh sama orang tua dan guru. Manut aturan protokol kesehatan sarta sregep anggone ibadah. Ya bocah-bocah, awake dhewe kudu sregep, yen wayahe salat ya salat, wayahe sinau ya sinau. Ya, wayahe kirim tugas uga dikirimake tugase. Yes. Mangan sate karo tahu cukup semini ya saka Bu Guru. Nah, iwak sepat ana segara, menawi lepat nyuwun ngapura. Bocah-bocah, cukup semini teko Bu Guru, yen ana kurangane Bu Guru nyuwun pangapura sak agung-agunge. Aja lali tetep semangat. Lan jaga kesehatan ya. Muga-muga awake dhewe kabeh tansah pinaringan rahayu wilujeng sekeluarga iso sinau bebarengan maneh ing pertemuan sak banjure. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat belajar di rumah bersama guruku.